Sampun lanjut Ibu. Saiki aku yo pengen pantun, aku yo mau kalah no sampean. Melok. Piye? Nggih Pak, Bu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, niki tasik waras sedaya, Pak. Ya Allah, moh to iki. Rada ngaji. Niki tasik waras sedaya nggih, Pak. Maksud iki sehat, sehat. Kira-kira ki njaluk BLP. Sopo? Iki lho maju-maju ngene. Lah piye? Aku arep pantun, aku arep pantun. Iya pantun. Mau kalah, mau kalah. Yo. Oh, wekak. Pantun. Rungokne. Yo tak rungokno yo tak pantun. Mangan duren. Mangan Jaluk, duren. jaluk. Rungokne pantun. Rungokne. Mumpung ngusung duren. Oh iya. Mangan duren. Mangan duren. Rasane nagih. Rasane nagih. Maksudnya ngangeni. Heeh. Nyawer sinden marai tambah sugih, Pak. Ya Allah. Sing sugih lagi Pak Suyatno. Pak Suyatno. Ya balerine nduk nyawer. Mangan duren. Rasane nagih. Nyawer sinden sinden marai tambah sugih sugih. amin. Sugih perkara kuwi ya. Lagi bener. Anu bojomu gak nyawer bojomu. Sugih perkara kuwi. Iki rada bener masuk akal. Masuk akal. Ya. Ngono ki Ajak sugih ya, Mas. Mbak ini Mbut. Pripun? Biar tangi iki sinden materialistis. Ha nggih. Dan aku Kabeh iki yo nganggo duit kok materialistis piye? Uyuhe bayar 2.000 kok rumangsamu. Uyuh. Uyuh iki bayar 2.000. Uyuh gratis. Piye to? Ning kamar mandi umum kae lu nguyuh ki bayar 2.000. Sak uyuhan? Sak uyuhan 2.000. Iki amit lho nggih mboten ateges saru lho nggih. Pangapunten nggih. Niki Kuwi uyuh dhewe Nek teng ditatur. toilet. Uyuh dhewe ditatur. dhewe no. Nek dicatur beda rega. Sak uyuhan Sak pipisan lho aja uyuh. 2.000. 2.000. Anyang-anyangan. 10.000. Rumah tangga. Ngomong pas pun uyuh. nggih, Mbak ini. Mbak Yuli, Bu. Pripun. Niki Iki ngeten. mau aja enten pamudhut saka keramat nggih, Mas. Bapak. Siap, oke. Enak penatil. Aku tak matur dhisik. Oh alah, nggih monggo. Pamdutan Sinoman yo diaturke. Oh, Sinoman Krido. Taruna muda. Taruna muda diaturke dhisik. Iki sak ngaturake dhisik yaiku Kenawala dhisik. Keluarga besar Bapak Atmo Gimin Kusuma Wijaya. Nggih. Wah, Kowe ngerti ora Mas Gareng? ngerti. Apa to? Putune panjenenganipun swarginipun Bapak Atmo Gimin menika Binti wonten ingkang ngasta wonten ing Wonogiri gak salah iki. Wonogiri. Alhamdulillah bengi iki ya rawuh. Nggih, negara jamu. Ya, iki malah asistene bupati alhamdulillah. Lah, kenapa? Kali menika uga rawuh. Kusuma Wijaya ngersakaken mangke nyuwun gegending nggih menika asbunallah ngoten. Ning sakderengipun pamdutan budhaturaken ugi wonten pamdutan jenipun Mbah Lurah Suyatno. Menika ngersakaken Wi Mbah Lurah sepuh Pak niku. tali kotang. Nah. Lah mbok isine Lah sakderengipun pamdutan saking ingkang wonten napa menika wit ana ing ndi to? Kidul menika napa mau? Kramat, monggo dipunaturaken Mas Danu monggo. Ngono lho. Ya panjake Paino Studio 1, studio 2 leren kabeh udut. panjak Yoko-yoko. rokokan Rokokan ning dhisik. pom. Sore teh wis duwe udut. Ora dadi rokok iku kok. Mangga. Keramat dados. Pamdutan saka sapa Mas? Pamdutan saka panjenenganipun para kadang-kadang sing joget. Sing pipis ya, Bu. Mangga. Pasukan suket. Kita senada saiki lagu lanang sing nyanyi cewek. Cewek ya Mas ya. Nah, Mas Danu ki wis jan prot. Lah pokoke musuh Danu pokoke mungkin ora. Tak mungkin ora. Danu gak cek sak tegesan. Kelingan Mas. Melayer kok di setel YouTube. Ya mbok amang. Keramat dados. Yang punya permintaan keramat tangan di atas. Asik. Monggo Pak juga ya. Mas Gandrot.